pintas anggene dikit kurang pas, kurang pantes, kurang prayoga bagi panjenengan. Sedaya kekelapan lan kekirangan kula nyuwun ngapunten sangatipun boten nggih. Nggih muga-muga sing nonton paringa rame waras sehat selamat sak pangandhap sak penginggile. Kados niku nggih. Muga-muga napa sing sejo muga temeka. Nggih, alhamdulillah. Nggih ngapunten. Wau sampun diterangi saking perwakilan Bapak Bau hajatipun surah pasupura. Kudune jare lek-lek. Wau dalu kadosipun dilek-lek sak dalu. Nek sing turu ya sak dalu.